arepipun nangkin toko kunjuk marang sang Narapati Candra geni ingkang wuwus nyuwun enggal kali lakno pura kenca nomanungkul yen tan angulungno sun kebak ing yuda pati Candra geni nungkak krama Danupaya dawuh Sang Prabu samektakno turangga lan prajurit kang gambeng ingsun bakal mandhegani perang sampun Sang Prabu mboten prayogi menawi sampeyan dalem badhe nyalirani pribadi jalaran mendika namung mengsah dhateng kadangipun piyambak lajeng menapa ginanipun wonten pura kencana kathah para senopati ingkang gambyeng-gambyeng Sang Prabu ampun menawi ngaten kula ingkang badhe majeng perang aja kaya bocah cilik sampun kula aturi lenggah Sang Prabu Yunsih pangapunten dal. Menika sedaya para nayaka praja sampun pepak andir sowan wonten ngersa sampeyan dalem Sang Prabu. Nanging kenging menapa panjenengan kok namung kendel kemawon sedaya para kawula ingkang suwan menika nengga dawuhipun Sang Prabu Candrageni. Nger Sang Prabu Ragageni. Anggen kula mastani panjenengan. Kula mirsani pasuryan panjenengan. Kados nggadahi penggalian ingkang uwas-uwas. Mbok inggih panjenengan menika paring pangandikan. Senajan to panjenengan menika sesembahan kula, namung kula menika Jalumurti menika ugi guru panjenengan. Ki Jalumurti. Inggih. Patih Baudendung. Lan kuwi inggih kasinggihan. Paring dawuh Sang Prabu. Tak keparengake lungguh Kang Prayoga. Lan inggih sendika. Iki ngene Kakang.
Sakwuse aku kirim Nawala ana ngersa dalem Kang Mas Prabu Kartikawaji ana ing Pura Kenca. Isining Nawala mang aku mung kepingin nyawijekake kraton ing Pura Kencana marang kraton ing Giripurwa. Kamangka Kang mongko Kakang Injih. menawi kula penggalih kula raosaken kraton ing Pura Kencana menika langkung ageng dipun bandingaken kalian kraton ing Giripurwa. Menapa menawi dados peperangan ingkang ageng menapa badhe saged menang, Pak? Kejawi saking menika, Pak. Nggih. Girsi. Kula ngwatosaken dhateng kawula wonten ing kraton Giripurwa. Menawi dados peperangan ingkang ageng kathah tiyang ingkang ketalan pedamelan, kathah putra ingkang takon bapa, kathah rondo menapa boten damel tintrim ing kadipaten ing Giripurwa, Pak? Sang Prabu Candrageni. Injih, Menika ingkang dadosaken penggalian panjenengan bab menika. Ing samangke menawi dadosaken peperangan ageng antawisipun Giripurwa Kalian Pura Kencana. Pura Kencana. Injih. Nuwun sewu, Nger. Ampun ngatos ciliking ati panjenengan. Kula menika gudang ilmu menapa kemawon. Napa malih ha menika anak kula. Nawang Sasi. Ha menika Nawang Sasi menika rak ibaratipun niku rak trapidodari ingkang mandhap wonten ing Jawantah to menika. Menika langkung-langkung gadahi pusaka ingkang ampuh ingkang gegilani. Menika gadahi pusaka Klinthing Wasiat. Punten dalem Klinthing Wasiat menika menawi pun tamakaken segara Jugruk segara Asad, menawi tamakaken segara Gunung Jugruk. Lah, napa malih kok namung kawula prajurit-prajurit. Ampun kuatos Sang Prabu. Ki Jalumur. Inggih. Menapa kenging saged kula pitados pangandika panjenengan menika, Ki Jal? Wah, menika kenging dipun buktekake. Kuwi arep matur apa, Nduk? Pareng matur Sang Prabu. Iya, ingsun keparengake. Sinaosa kula menika namung jejering pawestri namung pawestring prajurit. Kathah kawula wonten ing Prabuan miki menika ingkang sampun kula gladahi. Kula gladi ulah kridaning prajurit. Samaos-maos panjenengan menika badhe ngersakaken sak wayah-wayah kula sendika Sang Prabu. Nawang Sasi. Injih. Yen ngono, kowe kena kanggo tepo tulodo ing kraton Giripurwa. Matur nuwun. Nawang Sasi. Ampun cilik ati panjenengan niku ampun cilik ati. Aku mantep. Nggih, nggih, ampun cilik ati. Sang Prabu Jolo, wah kasuan. Waduh. Kewasan Apa? wonten Jawi. Aduh. Pangapunten. Senopati, Wah, injih kula. Injih. iki kenong pasewakan aku. Injih. Eh? Ngono kuwi Ana apa? Injih. Wonten Jawi gegeran. Ditata, atimu ditata nek matur sing terwaca. Injih. Ana ngersane Sang Prabu Candrageni iki le maturke sing terwaca. Injih. Injih. Matur, maju, matur sing trawaca. Senopati Samparniku. Paring pangandika sih. Ana wigati apa kowe sowan ana ngersane ingsun? Injih. Pareng matur lepat wis pangapunten dalem. Iya, ora dadi apa. Pun sampar mega kala wau jagi wonten ing tepes wiringinipun Giri Purwa. Dumadaan wonten dampyak-dampyak mawu ingkang saking Pura Kencana badhe gecak perang praja dalem. Piye paman iki? Menika saestu Kowe le matur kuwi sing tenanan. Kuwi tenan apa piye? estu menika
Wis kowe rasah cilik ati. Kowe rasah cilik ati, rasah pripun Sang Prabu? Dos pundi? Ki Jalmurti. Nggih. Rening panjenengan ing ajeng sampun ngendika. Monggo katentreman wonten ing Giripurwa. Kula borongaken dhateng panjenengan. Kados pundi? Pati Denda Bau. Inggih. Senopati lan anakku. Injih. Wis rasa wedi, rasa miris, rasa wedi getih. Nek ana apa-apa, nek kowe ngati lara tak tambani, nek kowe mati tak uripke meneh. Inggih. Karo kok nganggo pusaka klindhing wasiat. Ora usah wedi pethokke wong Sedaya Kencana. menika Ayo pethokke, pethokke. Iya, mangkat ayo pethokke. Ayo, Nduk. Pethokke prajurit pedhenteran. Ayo. Iki. Ben geger, ben geger. Apa usurano perjuet sing priya nganti bocah wadon mlebu ning pabaratan. Kowe aja ngino aku wong wadon. Aja ngino aku wong wadon, senadyan aku wadon ning mantilan ning prajurit. Duwe anak buah akeh. Kowe Nanging Senopati sing gamben-gamben wis padha dadi korban. Saiki kok malah bocah wadon sing saiki ngene. Wis tak kandhani ngene. Ora usah rembug peperangan saiki. Sing paku, aku karo kowe ning papan kene rembug kepentingane aku karo kowe. kepentingane ya aku karo kowe kudu perang. Lah ya aku mundi dawuh sampean dalem. Saiki ki ora usah mikir nggone perang, mikir awakku karo awakmu. Nah, ini. Iku akal banget to ki. Ora, rene aku mundi dawuh sampean dalem kudu ngendara Ratu Gustimu. Lek perang ki ora wis nganti saya. Aku ya nganti saya. Nek saumpama kowe ki perang karo aku menang, ora elok meneh. Nanging nek kalah mungsuh wong wadon kudune kowe wirang. Saiki piye? Ning papan kene iki anane aku karo kowe. Njuk karepmu ki jero kepiye? Dipikir sing ening, untung lan rugine. Aku mlebu kene iki arep perang, ora kok arep Perang ki lupute ngoceh kaya mati. kowe kuwi. Ya urip. Kowe sing mati apa aku sing mati? Sing rugi sapa? Saiki ngene wae. Wis ora usah rono-rono kene wae. Saiki manut karo aku. Wong urip ki sing digoleki rak penake to. ning aku ki jejering senopati lho. Senopati ya senopati, aku ya senopati. Saiki dipikir. Ning papan kene iki ora ana wong sing ngerti kecaba aku karo kowe. Piye kakung karo wadon. Wis ayo darembukan sing Ora. apik-apik. Nek perlu ki malah bojomu sing kon maju perang aja kowe. Alah, ora usah mikir bojo. Kalau kae wong sing do perang nang kono teng gledak kaya ngene ora usah dipikir. Aduh kok Lho, lho. kesleo ki piye to ki? Kena ngopo iki ngopo? Iki dangkap. Mula bocah kuwi kena kandhani. Durung perang wis kaya ngono apa menang kok nek perang. Aduh. Mbak iki aku sikilku dijunjosi nek ora aku nang obat ki piye to ki? Aduh. Iki asam urat jenengane iki. Piye? Mbok ngomong, aduh iki kok malah keliripan. Mbok tolong iki anu to. Ayo. Kok Kusik. malah Iki disebulke titi wae. aku malah mancing-mancing sing kaya ngono. Ora kok mancing, iki sepulke titi to.
Lah mbok ya ngono. Ora. Saiki wose warep kepiye? Ah wis kaya ngene. Wis tak kandhani. Aduh, kok jebule jalur to. Ya mengko tak peteki mengko. Mbok aku tuntun iki tulung dingenekke sithik to. Wah. Iki dingenekke iki. Ketok le manja banget bocah wadon iki. Ngene yo. Mbok wong uripke sing dipikiri nggon sing penak-penak rasa sing rekoso. Awak dhewe iki dadi senopati ki pirang-pirang puluh tahun anane ya ming perang. Mikir negara ora nganti mikir awake dhewe. Lah iki ngene. Upamane aku iso manunggal karo kowe, rene aku senopati. Apa bisa munggah pangkatku apa? Nek ping perkara derajat lan pangkat kecil, aku sing tanggung jawab. Yen Nek ngono, pancen sampeyan ki manut karo aku, uripmu bakal kepenak. yen ngono aku dadi satria balik wae ora apa-apa. Satria balik. Sing tak karep iki, mbok ya ngono kuwi iki ket mau lho. Aku ki nganti ling nganu jenengan nganti gejeglong-jeglong kok ya. Mbok ya teko manut nut ngono ra ya kepinuk to. Rene aku saiki yo tak pikir-pikir kok bener kowe. Pisan oleh bojo sing ayu, ping pindho mbok menawa esuk ing tembe bisa diangkat dadi temengku. Alah panjenengane dadi senopati pirang tahun dadi apa? Apa mundak bayare? Ora to. Manut aku besok disengkalake ing langgur dadi wong mulya. Ning tembungmu iki tenan. Lari perintah karo andhan yo tenan to. Ketah. Nah, lah wong kok bagus e lah jeneng anteng-anteng iki barang iki lho. Keteman loro as moro amung sira doang manis Ora ana liya kejaba mung panjenengan sing tak tresnani. aku sumpah lan nganti tumekane awari lagi sing jenengane wong tresno jebul kaya ngene. Panjenengan ki yo kandhani pel mau ora gugu kok. Rene aku wis kepetu tetembungan sing saka ati. Saiki ya kowe ya kudu nimbangi to. Bagusun suwe tane
krana tetembunganmu sing kaya ngono atiku tansaya mantep. Leman neman yen kinar seje priya diajak Dendra bau Inji. Senopati. Inji. Rangketen leboke pakunjaran. Oh, mangkaten. Iya. Sampai mas yen ngono kuwi. Setan. Senopati goblok ya kok kuwi. Arep apa? Arep apa? Wis Mboten bonggo nika. rangketen saiki leboke pakunjaran. Ngapura ya. Ah, iki ngene. Nawang Sasi. Inggih. Marem bombong. Ning ana sing luwih wigati iki. Lho napa to, Pok? Aku kepengin arep mulya bukti apa ora? Inggih. Iki mungkar siji. Kowe bisa kudu wes ya, wes kono dirayu Sang Prabu. Nduk Branti mula klan mulut biyen ki pakmu cilik tak wis crita to. Ora usah digetuni sing wis ora ana. Wong biyen ya arep dipek karo Ndara Penewu ya ora gelem. Juragan-juragan sing do sugih ya ora gelem. Sing wis ya wis. Ora usah tetangisan, Nduk. Awong piye mbiyen ki yo pakmu cilik yo isih enom, yo isih gagah. Arep dipek pakmu cilik dhewe ora gelem. Ah. Ora usah kuwatir. Kabeh wis tinakdir dening sing kuwasa dhewe-dhewe. Sapa ngerti oleh ganti sing luwih mulya. Sauran-urane pikiranmu ya mulya to, Nduk. Wong nalika semono Susila kuwi ya lara-laranen. Entek biaya pirang-pirang. Nganti apa-apa didol. Saiki sing kanggo ragat syarat pametaking layone Susila ya isih kurang gurung nutup to, Nduk. Yo saiki piye jajal ngene iki? Sing arep gawe nutup tangga teparo sing isih nyilih-nyilih durung rampung. Yo ora saka apa Branti. Aku rak wis kandha to biyen-biyen. Wis saiki nyuwun karo sing paring urip wae. Muga-muga oleh ganti sing luwih mulya, sing marai
ayom tentrem pikiranmu lan kecukupan bondo donyamu kena kanggo sangune urip aja ming digetuni Branti. Kok cepet temen umure Kakang Susilo kuwi ya oleh. Ayo nek disuwun ngono kepingine ya sing dawa umure. Oh, iya, Ane Nek. wong pancen semono kok ya. Disawang seko awake ngono ki ya gedhe. Ya waras. Ane wong sing jeneng awak gedhe ki ora Ya, dhuwur. kudu jamin bisa urip dawa, Nduk. Pakmu cilik ki sing cilik wae yo iso tekan semene jauh urip. Apa karo pakne cilik wae? Sampean ki mbok ya ora sembrono to, Lek. Ha piye saiki wis ora Susilo wis ora ono. Lah ya arep wis ora ono iki ra yo. Atiku ki isih kelingan. Ya wis yo di. Monggo. Monggo nggih. Sopo ya, Lek? Oh. Monggo. Diatur Silakan. Iya, iya. Monggo. Den. Aku lu gono. Monggo. Juragan, juragan. Ya, suwun ya Prenjak. Matur suwun banget. Jadi kewajiban kula. Karo juragan. Nderekaken sugeng rawuh, Den. Ya ora dadi apa tekaku nek kene ora ono alangan apa, Pak Kakang. Yo paringi slamet niki ninggih pancen gek kawontenan kaya ngeten nggih nyuwun pangapunten anggenipun nampi, Den. Wis ora dadi apa. Berarti Nggih, niki kok nyun pangapunten Ndara juragan dampu Piye? kersa rawuh teng gubuk kula mriki. Wah, janur gunung. ya aku ki ya arep ngabarke to. Jare Susilo kuwi ora ono. Karang nggih niku. Niki kula wis rate bojo niki to Ndara. Ora dibojoke ora usah kuwatir. Nggih. Kula niku le ngetuni niku tenanan. Kuwi ra ya ayu to, Branti. Ning ngaten niki, Den. Wong Piye? niku wong tesih gadah kekirangan werni-werni kok. Anik semare susah niku. Ya aku ya krungu, jare Susilo kuwi lara ora wajar. Ngenteke bondo pirang-pirang kuwi bener apa ora? Langke niku le lara niku mboten lumrah. Wong jane niku tok wudunen ya, Lek. Udunen ra mecah ngono. Nggih. Wudunen ning mboten saged mecah. Lah niku lantarane pun kula beto tenggene Tabib-tabib niku lho, Wong ing tuwa. mboten wonten sing Ora mari. nggih. nggih teng panti usada nggih mboten mantun. Jutekane pati kuwi. Lah nggih niku nek cara iso dibaleni ngoten nggih. Aluwung kula sing mati nggih. Ya aja kowe sing mati. Mending Susilo sing mati. Ya tak sudah Prenjak. Ya nggih. Ya jare duwe utang akeh banget. Kaya- Sing ragat syarat kowe. Kok nganti kondang utange tekan kono-kono ki kok sampean ki Ayo, sampean ya ki aku apa krungu tak wara-wara apa berarti. Lek? Wong pancen awake dhewe ki pancen ora duwe kok, Nduk. Wah. Niku sampean mboten usah kuwatir. Menawi wonten juragan dampu awan. Wah niku mesti bakal dicukupi. Sapa sing ora ngerti ana Mboten sing usah kuwatir kok. sing dituliske ya aku sing paling sugih. Lah, Ning mangke nganu, Den. Ndara. Lajeng nyarutang saking napa niku? Oh wis ora usah kuwatir. Sik. Mengko sing ge utange aku sing nyukupi. Lah, Ya ora. kok- Lah ngoten to juragan. sembrono kok. Niki artane pun Wis tak gawake dhuwit, gawe ragat syarat. Ning kula niku nggih Nak mesti mburine rak yo mbalekake to, Nduk. Nah? Lah sik mburine rak yo Ane nek mbalekake. iki Kon arep baleke diparingi. ora usah dipikir. Ora usah dipikir saiki. Sing penting kowe bisa nyarutang tangga teparo. Mboten namung tangga teparo to Ndara juragan. Niku Tekan malah ngendi? nggih dugi nggene mriko sing gawe nambani kae ngene Mbah Dukun Tabib sapa nggih, kae? Mbah Tabib niku nggih dereng di Nggih dereng kula aturi. aturi. Wis ora usah kuwatir. Nggih. Sak Kowe kuwatir. perenjak wis gawake. Pun tak gawake dhuwit Iya. wah pirang kepok Aku ki ya percaya nek Ndara Dampu ki wong Yo pancen kowe Branti. sugih. Aja kuwatir. Kowe ki ra ayu to.
Nggih pun ket mbiyen. Mengko yen Susilo ora ana ki mesti akeh sing ngepek. Ane nggih. Napa ya gelem kalih kula mongko kula niku rondo Rondo. gek ora duwe Lah, apa-apa kok ya. Malah rondo ki malah yo gampang to. Gampil nggih napa to? Gampang sing upakara kuwi ben ora nglatih, Ndak? ora marahi. Wong niku sing jenengane griya barang nggih pun sampai kaping semplah ngoten. Ayo wis, aja kuwatir, engko sing kaya widik-widike tak ganti. Tekako boto. Wah, Pedhi sak semene. ben mangke wah omah iki bisa wangun. Ya ana tamu ki ora ngisin-ngisinke ngono lho berarti. Ajeng dicekapi sedaya Tak cukupi. Piye lek? Ah saiki nek menuk kanggone aku kuwi ya anggur gelem. Dadi awakmu ki yo kepenak le mikir, kepenak le nutup sing kekurangan kuwe, Nduk. Lah iki nganut Kang Mulya iki. Nutup wirang le duwe tunggakan ning gone tangga-tangga kuwi ning gone bakul-bakul kuwi. Lah ya Ngoten kuwi. niku lak mboten dadi gunjingane tangga. Wah kono kae. Wong Niki ngeten. kuwi ra cepak aku to. Kuwi kenal aku ya wis suwe to. Nggih pun tahu. Masa aku tegel karo kowe? Ning niku artane mboten manak to, Ndara? Lho ora manak. Nek manak ora manak, ora manak. Nggih mboten manak ning metu putune nggih Nah, sami ngomongku mawon. retetane mesti ana. Wah, kula kok ajrih aja gelem ya, Lek. Lah, engko malah ra gelem. Dhewe le arep balekke kabotan. Ya wis pikiranmu kepiye? Mantepmu kepiye wae, Nduk? Nek umpamane kowe kok dipikir yo gelem yo syukur bisa ketutupan kabeh dene ora atimu kepiye keloro-loro Sampeyan ki kok Kuwi yo bingungke to. ngewangi-wangi. Gelem ngono. Sampeyan ki kok le bingungke. Lah Wong tuwa kok ora kena digugu lho Kang sampeyan Mulya. ki. lho saiki umpamane kowe takon gelem, kowe bisa ngladeni karo juragane kok kowe. ngladeni iki gak arep Nampa. diutangi kok ngladeni. Nopo butuhane. Ah, Ora Kok ngladeni. ya? Oh, Ngladeni ben nek wis ana karepe. aku tekan gone rak Ya, tekan kono to. Lek sing penting niku sakniki ben paringi duit saking juragane. Oh. Kanggo borampe Ragat sarap. ngerampungke perkara Ya, nggih. nggih. Asak niki nganu nggo. Tak terke tenggane bakul-bakul. Oh, nggih. ya wis engko nek wis Aku tak nyaru taksik ya, Lek. Oh, iya, iya, iya. ora mung saiki. Nggih. Mengko nek 40 dina aku rene neh. Sing go 40 dina aku sing nyukupi. Oke, mangke jenengan ugi sing nyekapi. Ya. Nggih. Wis Ya wis aku tak ngono. bebarengan tak Aku pamit dhisik. aku tak bayar Yo, utang. iya, Bayar atas, utang atas. karo Yo, ya. Lek Perenjak ya, Oh, Lek. nggih nggih. Iya. Mengko Iki cari. kanu derek. Ya, wis. Ojo bodo. Ya. Iki monggo Ndara. Go. Oh, ngono wae kok ya repot. Aduh. Hati-hati, Nduk. Mbok ya sing jeneng wong omah-omah ki nek ana rembug, ana perkara ki do dirembug sing apik. Ora saben-saben wong lanang Bali ulate wis kaya pace. Urip kok senep. Bunek. Semplah. Lha nek perkara sumpek bunek ki le urip bebojan aku karo sampean lak wis sawetara to. Nek pancen aku kleru tuduhno luput ki nggo napa? Wis to. Sampeyan iki kleru ya ora rumangsa klerune kok
Kok sih to? Wong Semarang kok dadak sengel prengat-prengut ki jar. Wong wah sik to. Mbok ne. Tak kandhani mbok ne. Biyen kuwi aku karo sampeyan urip bareng lak kaya-kaya pancen ngidam wae ing Cempalo. Kapan iso urip bareng? Ning bareng kelakon bebojoan kok esuk sore ming pabdu ki njur piye? Nek perkara urip sugih melarat ki kaya-kaya wis dadi kodate ngalah. Nek aku kudu urip sugih kaya wong-wong ki lak ya wis ora kelakon to. Aku ki mung kepengin lumrah. Lumrah kaya tangga teparo kae. Sik. Nek perkara urip lumrah kaya tangga teparo ki lehku budidaya ki kurang apa? Nek perkara ngon penguripan. Pancen nek uripku ki mung ulah budaya. Tegese oleh guna kaya ki kaya-kaya mung ngadang tetesing bon. Ora kuwi. Piye to? Mbok ya ulat ki sing rada kepenak sithik lho. Upamane wong lanang ki pengen anak. Hah? Aku ki pengen anak. Ayo. Ya pancen sing jenengane wong bebojoan kuwi ibarate wong olah tegal sawah. Ki sing diarep-arep bab ulu wektu tegalan sawah. Terus nek wong bebojoan tegese wong tetanduran wong bojoan ki ya anak. Aning piye? Ya piye carane ngono? Le aku karo glek di anak piye? Saben-saben aku bali kala mangsane wayah awan kudune saora-orane monggo unjukane Kang, nggo niki wedange Kang. Ora kok anggere bali ngono ulat sing peteng wae kok. Dikira aku kira bosen apa mlebu metu nyawang kowe wae iki. Nek wengi kala mangsane men glek di anak kowe nek turu mengkurep. Ayo. Lah ora mengkurep piye? Saben dina mung nyawang kowe wae. Arep miring ya kowe sing tak sawang, arep mengkurep ya kowe, arep ngalor ngidul petukane meng kowe. Njur kowe nek kowe iki getun, dadi bojo getun. Jane Kok mbok yo ngeling ngono to. Biyen pegaweanmu ya olah budaya. Biyen kowe nyandul, kowe ngledek, saben aku sing ngendangi gleleng kae. kuwi lah biyen. Ning sesuk meneh aja kaya wingi kae lho. Ngapa? Gek pentas wingi kae. Bareng sing ngendangi dalange kono kae kowe wis wah kaya-kaya wis sak panggung teke dhewe. Sik. Njur maksane wong lanang ki ora duwe rasa sujana nek ngono kuwi. Wis to. Saiki ki rembuke ngene. Iki nek kesuwen awake dhewe iki ra duwe anak. Soale denek tuwa sing arep ngopeni sapa? Mulane mbok piye carane wong lanang kuwi gek ndang iso duwe anak? Kok lijan bodoh temen lho. Wong sing jenengane wong lek duwe tuwuh ki pikirane adem. Ane mongko sampeyan ki sujanan ki wis kliwat kok sapa-sapa sujanake, sapa-sapa sujanake. Ngerti ora nek wong sujana ki ngerti ora? Wong sujana ki tandha tresna. Iya ning Pak yo. Gimana tak? Sing wis lho. Sujana ki kena tandha tresna ora sapa-sapa. Aku ming bali saka Cakruk, ming bareng karo si Siti karo Tibuk kowe nesu. Saiki ne wae, Pak. Wis aku tak lunga, aku tak ben iso golek. Kok lunga-lunga piye kok? Mbok ya Mbok menawa nek aku lunga golek duwe anak. kok yo gampang temen. Ayo sakurane. Lha sing nang omah yo ora iso ngkai anak kok. Kosek. Wingi iki Kang Jugil tangga desa kae. Napa? Ngenehi kawruh. Kon piye? Aku nganti bingung lek golek. Nek kowe iki lek pengen duwe anak kon goleki godhong lingga. Iki aku nganti bingung to. Apa? Godhong lingga. Godhong lingga ki apa? Tak goleki ngetan dong lingga ki apa ora ana. Ngidul dong lingga ki aku lak bunek. Men supaya golek duwe anak ki kon golek dong lingga. Ngono iki sampeyan godhong ya iki kudu godhong lingga. Kok wis nek kaya ngene iki mbok wis do pegatan apa piye? Ora celap-celup to. Lah Sing jenenge wong bebojoan kok siji ngucap pegat kuwi ora kena. Ora kena tak arep-arep kok. Ngopo Nek nganti pegat pegat urip, nek nganti pegat mati. Ayo biasa to, wong ki yo bakal mati lah ngopo? Wedi kok wedi mati. Arep ngomong apa? Wis wangsulan. Anak sing mati kok tak wedeni lho. Mbok yo dadi wong wedok ki ora celap-celup. Wong saiki mati sesuk ya mati arep ngopo? Ini aku urung lakon duwe anak sing arep terus sejarah ki sapa? Lah mulane golek gawe duwe anak. Gawe. Kowe kok
Kaya nganggo lemah dinono kan ya wis dadi anak-anakan. Ha wong upama. Mane kaya ngene iki. Upama cara Tegal, sing lemah cengkar ki ayo Tegale kok. Nek lek upamane wong nandur, wong macul ki le macul ya wis bendina tak paculi. Ora wae. Apa ta? Wis ngene wae, wis. Aku anggo gunuman karo wong wedok ya ngene iki wong lanang mung ngomong sak kecap, wong wedok terus wae. Yo sakarepku to. Ha wis titikane ngono kuwi. Lah aku ki kepiye aku? Janji wong wedok kurang kepiye coba? Janji wong wedok ki titikane andeng-andeng kok nang kiwa tengen lambe ki ya wis ngono kuwi. Yo sakarepku to. Nek kandhan wis mung wis ngene wae wis. Manut. Wis aku ngene wae saiki, wis aku tak lunga. Aku tak piye carane pengen lek duwe anak. Arep lunga nang endi? Ya separan-paran. Kok lunga sak paran dunya arep ngompreng ngono kok. Ya ora aku nek lunga lah ya aku njur mengko aku. Sik. Aku kelingan biyen. Mbah Jugil. Kae sing omahe pojok desa ke biyen. Heeh. Kae biyen lak yo. Oh, anu sing wong ireng kae. Ireng. Heeh. Sing brengose sisih kae. Heeh. Kae Mbah Jugil. Biyen lak uripe ora kepenak. Heeh. Biyen ku uripe ora kepenak. Ning bareng prihatin nang Kalimblik. Sik. Kalimblik kae lho. Kalimblik kae sing pojok kulon ki lak ana banyu sing saka kulon ngetan, sing saka wetan ngulon. Nek cara wong biyen diarani Kali Petruk. Heeh. Kuwi biyen dhek iki prihatin nang kono. Lah terus saiki dadi kae uripe iso gawe omah sing kae. Sing pojok desa kae lho. Oh iya ya, heeh. Aku tak nyuwun neng Kalimblik kae mapan Kali Petruk, mbok menawa ana pangsit utawa ana cara mengko aku entuk dalan supaya golek duwe anak. Jegur kali apa? Kok jegur kali? Tegese aku tak nyuwun nang kono lho. Lah mengko nek kaline banjir piye engko keli? Ya nang pinggir tegese tak nyuwun. Wis kuwi nang omah melu nyuwun supaya sing tak karepi kelakon. Wis ngono wae. Piye to ya kok ya kesuwen anak-anak ki piye jane ki? Ya wis kowe percaya ora to? Simbah-simbah mbiyen ki do diwangi prihatin. Mula wis aku tak mangkat nang Kalimblik. Ya wis. Ya wis. Ya. Gawean diramungke. Rewang ana nyuwun karo panguwasane Gusti men supaya aku lan duwe anak. Ya. Wis. Sing hati-hati ya. Ya. Muga-muga bisa kelakon lek duwe momongan. Urip dhewe ya rasane kaya ngene. Sabar ke. Kok menawa iki bisa kelakon. Patih Danupaya. Dawuh Sang Prabu. Sepiro akeh prajurit cadangan kang wektu dina iki sira kaimpun. Apa kabeh wis ora ana kang ngujiwani? Sawetawis Narapraja dalem sampun sesarengan sama lumarep wontening kraton Giripurwa Sang Prabu. Mula kang saka iku ingsun gumun marang kadang ingsun Candrageni
Nalika semono wis pinaringan kalungguhan dene Kanjeng Rama Suwargi supaya Araratu ana ing kraton Giripurwa kasunyatan. Wektu dina iki kepengin ngrabosa nungkulake kraton Pura Kencana. Iku apa ora jeneng mokal. Mongko kabeh iku peparing dalem Suwargi Bapak. Menawa bumi Pura Kencana sigar semangka diparingake Dimas Candrageni marang ingsun. Nanging tundhone kepara ngungkak krama ana ngarsaning ingsun. Njaluk supaya ingsun manungkul marang Giripurwa. Iku apa ora jeneng aneh? Wonten dalem sewu Sang Prabu. Ngendika dalem ingkang sampun kawiyos ngajeng kala wau sedaya leres. Namung kepareng kula badhe ngaturaken ketiwasan Sang Prabu. Ketiwasan. Nalika semana ingsun arsa nyarirani pribadi mandhegani perang mungsuh marang kadang ingsun Candrageni. Sira menggak. Nanging kasunyatan tempo ing data dina iki durung ana kekabaran. Malah Senopati Bantaran ingkang dipun utus sampeyan dalem kepikut wonten Giripurwa. Bantaran kapikut ana Giripurwa. Leres. Mongko Giripurwa duwe kekuatan paring dalem Suwargi Bapak kang aran Klinting Wasiat. Pareng ngunjuk Sang Prabu. Danupaya kula mongko Klinting Wasiat iku tandinge Jalasutra. Nalika semana Kanjeng Rama kagungan piandel sipat ana ing Pura Kencana yaiku Klinting Wasiat kalawan Jalasutra. Klinting Wasiat banjur diparingke marang Dimas Candrageni. Nanging Jalasutra anya saka kraton Giri Kencana, Purwa Kencana. Namung estunipun kula pitados bilih Kang Rayi Candrageni menika sae. Namung kula lak malah cubliya kalian menika lho. Wonten Giripurwa lak wonten sesepuh pun Ki Jalumurti. Lah menika piyambakipun menika remen olah kasekten, kanuragan, olah santet. Lajeng piyambakipun remen adigang, adigung, adiguna, remen damel kapitunaning liyan. Danupaya. Danupaya. Mongko Resi Jalumurti kuwi uga pamanku pribadi. Mula kang saka iku Rening Klinting Wasiat iku tandinge ora ana liya Jalasutra. Mula sira ingsun purba, ingsun utus ngupadya Jalasutra kang anya saka sajroning kraton Tetela lilah dalem kepareng nyuwun pamit. Sing ati-ati. Duh Gusti ingkang
agarya jagat inggih paduka sumbering sumber ingkang hanyumbri sedaya sumbering sumber. Mugi paduka paring pangapura dumateng sedaya titah ingkang tumindak durhangkara candala murka. Sasi. Paring dawuh Sang Prabu. Aku ngatunake genging panuwun kang tanpa upami marangku. Mergo kowe wis bisa nentremake kraton ing Giripurwa. Kabeh para prajurit saka ing Pura Kencana wis kok kendharat marangku. Banjur ganjaran apa sing arep tak paringake marang kowe Nawang Sasi? Parang munjuk Sang Prabu. Iya. Panjenengan sampun kemawon anggenipun menggalihaken dhateng ganjaran kula menika. Sampun dados jejiban kula menika, kula dados jejering prajurit kedahipun bantu dhateng repotening wonten ing Giripurwa mriku Sang Prabu. Perkawis ganjaran kula mboten mastani kok kula menika ngarani menika mboten. Kula sampun dipun keparengaken mapan wonten ing keprabuan mriki kemawon sampun ngaturaken saugunging panuwun Sang Prabu. Nawang Sasi. Inji. Mergo saka labuh-labutmu kanggo katentremaning kraton ing Giripurwa. Mula ganjaran kang bakal tak paringake marang kowe ora ana liya. Punten dalam sewu Sang Iya. Prabu. Menawi perkawis ganjaran kula menika badhe dipun dadosaken juru taman, juru tang, juru pengangsu nggih kula senika dawuh Sang Prabu. Nawang Sasi. Inji. Kok lingi iman-iman temen. Wong kowe kuwi ayune kowe widodari kang Idyawantah. Kok mung dadekke juru taman? Umpama Nawang Sasi. Umpama kuwi kena balen. Umpama kowe tak pundhut kepiye? Kersanipun? Kowe tak sengkakake ngaluhur. Minangka jumeneng prameswari ana ing kraton Giripurwa. Sang Prabu nyuwun pangapunten. Kene to. Parang matur nggih. Kepiye? Panjenengan menika jejiripun Nalendra. Kok badhe ngayonaken dhateng kula kang mangka kula menika namung salah satunggiling putrinipun Resi. Menapa ing semangke mboten nglingsemaken dhateng asma panjenengan Sang Prabu. Nawang Sasi. Inji. Sing jenenge wong tresna kuwi ora mawas pangkat, derajat utawa kalungguhan. Nanging iku tuwuh saka atiku jare. Imbang ngono katresnanku ya Nawang Sasi. Namung ingkang kerawatan menika kok kula Sang Prabu. Panjenengan menika badhe nggayuh dhateng wanita pundi kemawon saged kasembatan kok namung kula. Lali datana bisa lali
dalu datan nendra amung pengen dahar kelawan guling yen siang patah pengen mirsani tanpa bisa Sampun dipun penggalih keng saestu Sang Prabu. Nawang Sasi. Inji. Iki gedening katresnaku kang tumuju marang kowe, Wong. Menawi menika sampun dados agenging tekad panjenengan. Iya. Kula namung nderek Sang Prabu. Wis aku ngadeni marang aku. Inji mugi-mugi kemawon ing tembe panjenengan boten kelo dhateng kula Sang Prabu. Iya. Coba sawangan Nawang Sasi. Inji. Jret, wae. Ayo, ote. Kewan kang lagi pepas. Gambar wani kowe Nawang Sasi. Katenan kula kalian panjenengan nggih Sang Prabu. Dipate boten kowe. Lan kuwi senepat sampeyan. Injih kados pundi? Opo sing gak warepake? Nuwun pangapunten. Jalur murtis. Jalur Pripun, Yen pripun. wis tidak jempol marang Ki Jalumurti ya kowe ya. Pripun, pripun, pripun nggih. Pripun. Jalumurti. Nggih. Licik kowe ya. Kaya mangkono kuwi carane gayuh kamukten. Sing jenengane golek kamulyan niku 1000 dalane. Terus wong panjenengan ki dadi ratu ya ora pecus. Wedi getih jirih. Kok mendadak dadi ratu? Jeng pripun? Pun. Saniki panjenengan kowe wis sintenane boten ki wedi apa? Oh iki durung tak kei klindhing wasiat iki. Anu po. Arek apa kowe? Arek matur apa? Kowe nek kita kon mboke pangujaran kok kaya wedi ngopo? Aku lumpuh. Aku ora bisa apa-apa. Piye? Aduh. Piye iki? Menika rak sembahan kawula wonten ing Giripura menika. Kula boten tega menika. Kepiye kono ning Kiki Adondo? Iki kelinting wasiat. Iki uga kelinting sapi so nek kowe ora manut aku kowe tak kelindingi tak dadekke telepong lho mulai. Ampun, ampun. Ana ora manut malah. Bapak mbok sampun to. Ha kowe manut ora? Oh, nggih. Apa arek kowe kepengin dadi bakul es, tak dadekke es batu? Mboten. Nggih, kula nderek paduka. Nah, sak menika nek Sang aku Prabu mulya, sampun kowe mulya, Piye, piye? kowe ya tetep isih dadi patih. Inji. Ora ngira babar pisan. Yen kowe wanita sing tak tresnani. Lah panjenengan Sing kok tak nggih aneh domo-domo. kok. Nanging pungkasane kuwi kaya mangkono Nawang Sasi. Jejering ratu kok gampang kapiluyu karo wanita ki ya nyamari to. Kok rene-rene wong wedok ayu dipek bojo, dipek bojo. Nah. Ya sing payah ya aku. Yen Oh sampeyan iki dadi ratu ya tok wis anger wong wedok lemer kok. Monggo iso gawe apa ora? Ora iso. pancen aku luput. Aku njaluk pangapura Nawang Sasi. Wis, patih dina bau. Ora ana pangapura, leboke pangujaran. Yen kowe sam Yo. Leboke pangujaran. Ah, iki. Wis. Janipun kula ki ya rada mesakake lho. Ora mah nganggo mesak-mesakake. Wong ya Sang Prabu ki nek jane lele bagus nggih bagus estu. Mong wae saiki ngene. Pripun? Sing kepengin dadi ratu, legano pratu kene iki
kowe apa aku? Nek kowe dadi ratu, ayo tak embani. Nek apa wong wadon iki pantes, ya aku sing dadi ratu. Kowe engko tetep sing dadi palang cucuke. Kula nderek dawuh bapak mawon. Yo, saiki dipake ngono. ngejak padudon meneh. Wis kapok aku. Kok beda karo adate to? Ya di ngapura ya, nek wingi-wingi aku ki wis srugal-srugul ngomongku ya wis nglarakno atimu. Iki ngene Mbokne. Lehku tirakat neng kali mbelik. Ngopo to? Aku tirakat neng kali mbelik entuk Jala Sutra. Monggo gaib sing tak tampa. Aku nyuwun neng kali mbelik kae arep entuk kabejan. Ngono to? Heeh. Ora ngopo to? Ngopo Mbokne? Ora kepenak apa piye? Ora penak apa piye? Kene ya, kene pecetono kene. Ora penak apa piye? Sik aku metah aku. Iya, piye? Wangsit mau ngono kuwi. Kang. Piye? Aku ki rasane ora kaya adat sapene. Ora ngopo to? Ning gaib sing tak tampa kuwi bakal urip mulya lantaran saka Jala Sutra iki. Iya, aku ngerti ning sing tak rasake iki kok lungkrah to awakku ki. Wetengku ki lho mulek wae. Nek anyar penak ya golek usada. Golek tamba. Ora kok, aku ora apa-apa kok. Ki tak kira ya mung aku kekeselen kok piye. Ora kok sasek jeneng. Jane ngono ngene ya, aku ki kepengin urip ki sing tentrem ayem. Bisa sesandingan karo bojo sak lawase, ya bisa ngomong anak kanggo sak lawase nerusake sejarahku, sejarahmu ngono to. Karepe rak ngono kuwi to. Kalau mau kuwi. Sik. Ning kok rasamu ki kok beda karo wingi-wingi iki piye? Jane piye? Sing mbok rasake ki apa jare kowe ora kepenak? Nek pengen ora penak ya ayo golek tamba. Ora apa-apa kok, Kang, ora apa-apa. Nek aku nganti kowe ngomong apa sing kuwatir ki aku. Ora tenan ra apa-apa kok. Ora. Piye? Oh, kowe wis ngandhek. Sing tak arep-arep iki. Wis. Adi. Wis. Wah, iki. Wah. Iki tenan ora? Bisa. Dadi wis ngandhek. Wis. Seneng ya uripe awake dhewe iki bakal sempurna. Adi, wis Tapi ngandhek. aku wis bisa ngrasake seneng tenan iso turu tenan. Ngadeg tuwuhku. Bisa. Ya kok menawa wingi-wingi nek kok ngomong delok mangsane ya sok gawe gelo atimu. Ya. Wis, aku calon dadi bapak. Aku calon dadi wong tuwa. Sesuk kaya ngopo bungae aku calon duwe anak wis rangi bagus. Iya, wis
saiki rak ngene to. Wis. Wis bisa tuwuh tenan to iki, wis bisa tuwuh tenan. Iki tresnaku lan tresnamu wis bisa. Iki lho. Iki sing kene iki lho. Sesuk tegese mbah ala mbah becik arep ana sing neruske sejarahku lan sejarahmu. Ya aja duwe pandonga Ya ya ora. duwe pandonga ki sing apik sesuk nek duwe anak ya bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ngono. Sesuk Aja ala kowe kepengin lanang apa wedok? wis padha wae. Ya sak nek kowe kepengin wadon lak ya mestine ayu kaya kowe. Nek lanang ya bagus kaya aku. Lha kaya ngono kok bagus. Ya angel kowe kok maido wae to karo aku. Lah wis ora ngene wae. Saiki ki aku lan panjenengan kira ya wis seneng banget, wis bisa tuwuh tenan. Iki lho tresnane wis tuwuh, saiki ngene ya. Iki aja padudon meneh ya. Wong nyok mari iki kowe kok. Ya ora. Nek umpama kowe iki ora tau sengol, aku ya mesti ya iso. Ngene ya nek wong omah-omah ki padha padudon ki ngedoki rezeki. Wis. Wis sing wingi ya dikubuk, wingi saiki golek dalan sing becik. Lah ya ngono kuwi to karepku ngono kuwi. Ngenteni. Oh iya. Wis. Dijogo. Wis. Kowe kepengin apa? Wis. Aja. Semua tenan aku kan. Monggo terpati, Dik. Pira-pira, Dik. Monggo terpati pinyalak, Dik. Monggo lenggahipun. Ya. Kok no piye bagus. Ndorapati. Oh nggih, pinarak monggo Ndorapati. Mbokne. Kok saben ana wong Ya ora apa-apa to. Aku kudu lungguh kene. Injih, mboten napa-napa. Ngaturaken kasugeng Raipun Ndorapati Danupaya. Ya saka pangestumu ki tekaku. Yo kabeh keluargamu kene lak ya padha tentrem to? Nggih. Nampi ngendikanipun Ndorapati keluarga kula Sigalar pinanggih wilujeng samudayanipun, Mbon. Lah iki bojo apa? Semah kula, ayu to nggih. Bojo. Semah kula. Ha kene kok ya isih melek. Pripun to? Niki semah kula sakmenika sampun ngandhek kula calon dados bapak nggih. Nggih Ndorapati. Ya ngapunten. Mbok ya kono nggih. Damelke unjukan apa piye kene. Kok malah padha ribut? Kene. Wis ora apa-apa. Lah Ndorapati ora piye-piye kok gitu Ndorapati. Ora apa ora sadar. Mbokne. Mboten napa-napa jeneng Ndorapati. Ora apa-apa, cukup ora cukup. Sugengan. Yo saka panjenengan. Terus. Ya lemu banget iki. Ah niki selon beduduk awak kula niki Mas. Malah beduduk piye? Jih lah niki saya suwek saya lemu. Pun terasaken Ndorapati nek seketo kemawon nggih monggo kok. Kisar piye karepmu piye to? Mbokne. Mburi. Kok lisu Ning janan. kene iki ora apa-apa wong iki lak bojomu to. Aku kira ngopo-ngopo. Ngene. Nyang ngapun. Sing kene, wis sing kene. Lho, Sing kene. iki malah padha ribut. Niku senengane bojo kula Kowe ora ngerti nom-nomane Ndorapati biyen kok. Lah apa? Kowe ngerti nom-nomane Ndorapati biyen wis kowe linyang Ndorapati tak tutupi. Lah panjenengan rumiyin kenging menapa Ndoro? Aku apal biyen aku ndereke Ndorapati kok. Kisarwa, Pripun? prayoga nggonku padha rerembugan, Nggih. kowe lungguh kono. Terus panjenengan caket Oh ora, aku yo ning kene. panjenengan kok dereng ewah to jaman semanten to kok. Lho kok malah biyen piye? Kula menika emu dateng kaneman panjenengan. Patih sing wibawa nayaka sing sentosa. Kok terus tutupi, merem. Iya, aku kira piye-piye. Kok mbok ya ora sujana banget kaya ngono kuwi to. Calon bapak. Iya, aku ki ngerti. Kisarwa. Nggih. Aku rene iki wigati banget lho mungkin. Nggih. Tekan Sigalar aku lak mireng pekabaran. Jare Sigalar kene ana wong kang duwe pusaka Jala Sutra. Mula tulung dudohno ayo aku bakal ngampit. Dados panjenengan mireng kabar yen dusun Sigalar niki wonten tiyang ing kagungan Jala Sutra. Iki besok sing kagungan Jala Sutra bakal bisa mukti cukup uripe sak keluarga.
Kok sik aja gugup Mas. Oh iya ya arep dhewe arep dadi wong sugih apa ya? Iki saestu Ji Ndropati Ji. Wes. Rungokno sik ya. Pripun Ndropati? Jala Sutra iki bakal dikersake pepundhenku. Kersake Ya Sang Prabu Kartikowaji ing Pura Kencana. Gak iki. Oke Ndropati. Kok ngendika panjenengan wijang bilih Jala Sutra badhe kakersakaken Sinun Prabu Kartikowaji. Kersanipun? Ngerti ya? Ing Pura Kencana saiki lagi peperangan kelawan Giripurwa. Kuwi mung lho sedulur lho. Konjeng sinuwun Giripurwa. Sang Ayo, Prabu Candrageni yang kadanganipun Sinun Prabu Kartikowaji. Bisa kelingan tuh, bisa kelingan Nggih. Terus Pura Kencana kalah. Nggih. Merga ing Giripurwa kuwi kagungan pihandel jenenge Klinthing Wasiat. Oh, lajeng badhe tumbas Jala Sutra ngaten. Nah, njur Klinthing Wasiat Piye to? Daripun ora. Dol kok malah tok dol. Dos pundi? Sing kanggo ngalahke Klinthing Wasiat ki ora ana liya, kajaba ya mung Jala Sutra. Manut gaib sing tak tampa lantaran Jala Sutra iki uripku lan uripmu arep mulya. Iki gaib. Ning jebul kabeh ki ora ming wangson, ora ming pangimpen, nyatane. Iki kasunyatan iki. Nggih. Mungkin kok tak rampung rembug kali bojo kula. Ora bukan ora wis kowe. Nggih. Gaibe bakal mulya. Nyatane kowe saiki ngandhek aku calon dadi sing didam-damke aku kuwi anak. Sing ping pindho, iki bisa dadi pralambang tentreming negara. Nuwun sewu, Ndropati. Menapa kepareng upami ta dipun basakaken menika Giri Sayembara. Menapa kepareng kula nggih badhe nderek udu tumrap tentreming prayoga banget kuwi. Kok kaget? Ampun getak-getak niki bojo kula Saking bombonge. Ya. Iki enten lara jantung. Saking bombonge menawa Ndropati iki biyen ngene Ki kejaman Kesmo, mudani ya. saben ngendika mesti iya. Ki Kesmo bakal ngadepi dhewe Prabu Candrageni. Aku bombong, ora aja kesuwen. Nggih. Ayo tak adepke ning ngersane Prabu Candrageni adepono mung sabara. Nggih. Ya kuwi derek ora bojomu derek ora. Sik. Boleh. Yo derek. Dadi mbok menawa lumantar Jala Sutra iki dadi lantaran uripku lan uripmu lan calon anakku iki sesuk dadi urip sing mulya. Iya ya, heeh. Tak jaluk pujimu, Aku ning omah. dongamu, unjuk Allah kanggo muktining anak. Upama aku mati ning anak. Iya. Aku jaluk pamit. Sing hati-hati ya. Mula kowe iki mbiyen rak manut karo aku rak kepenak wit ben-ben to, Nduk. Ha iya, ora ngira ya, Lik. Ha iya. Nek juragane dampu kae iki piyayine kok jane brajak ngono lho. Ha iya. Mula karo wong tuwa ki sing gugu. Iya. Aja sak geleme dhewe. Wong tuwa sing nganggo pemikiran sing jero banget. Iya. Kaya ngopo anak turune bisa sampe Ya. bisa mulya
Lah saiki wis digawe ngono kira iso akeh dhuwit to. Mulane iki apik to nek dalah kene. Lah iya iki wis Monggo waduh. Alah. Kene Kang Prenjak. Iya. Wis rasa resik-resik. Nggih. Nah, aku teko dirisi dhisik. Wis. Resik lenggah mriki. Turun. Sampeyan sing kono. Melu kok kene. Niki slamet to niki. Ya pangestune. Nyun pangapunten alah. Slamet ngene. Niki nembe resik-resik. Oh, alah wis pangling aku. Nggih niki. Pangling joglone dadi to iki. Nggih, karang nggih dicicil saka niki wau wilujeng saking dalem. Yo, slamet ngono ku teko. Slamet to Kang Mulya. Nggih, pangestunipun. Niki saya lemu niki kok ndara dampu. Nggih, saya lemu kaya ngono. Nggih, sakploke wingi jenengan maringi nika arta damel ngrampungi utang. Damel dandan-dandan. Ning tesih dereng nyatus dinten dereng to. Iki wis mangsane nyatus po? Wah, nggih meh mangsane niki. Oh, durung nyatus. Nggih, kirang langkung nggih pendak malih. Oh alah, pendak meneh. Nek perkara arep nyatus, aja kuwatir. Ragat aja kuwatir. Wis manut aku. Manut aku. Ning sing wingi dereng saged ngaturi, Den. Ning intine ngene, Branti. Nggih, pripun? Tekaku ana ing kene iki ya sepisan tilik slametanmu. Pindhone aku nggih, ajeng neliti niki. Neliti kawungan ana ing wah, nggih kalih dipresani to. Pendopo ya wis apik ning kursine ru ganti ya. Mbek tak gantike, tak tukake. Jenengan dereng maringi arta niki nggih tumbase lincak kira-kira nanti Kang Prenjak. Nah, kita kon kuwi. Ning pasar Kliwon kono. Pasar Kliwon. Pasar Kliwon ki nggon manuk kok malah arep tuku. Lah ya kuwi ya kena nggo wadah manuk. Ana kursi kok nggo wadah manuk sampean ki mbok yo sing nalar. Kursi manuk ning jero kurungan tumpangke kursi ra yo kena. Tumpangi kursi. Cantelane ngono. Ah yo. Pripun? Niki sing apik-apik. Kuwi ngomong karo Branti. Wasi dhewe teko ning kene iki karepe piye nggih? Lah nggih ajeng anu nggih wonten kersa napa niki? Nggih mangke riyen kusik. Oh, dadi kabeh wingi lho sing dhewe kuwi tetuku apa wae uba rapi lak kudune diaturke ndara dampu. Nggih. Lah men ora sasar susur engko ndarani ana sing nilep dhuwit barang ngono to. Pun dados sedaya ingkang sakingan niku durung ganti kabeh iki. Ayo kae nggon mburi kae jek bolong. Nek bab kowe aku wis ngaruhke. Wis aku percaya karo kowe. Mboten wong sing wingking niku tasih kena leboni tikus kok. Ya mengko tak tukake semen maneh to. Lah ben dirapeti. Dirapeti. Ya karo watu. Watune iki mbok aja sing cilik-cilik. Sing gedhe to. Kaya sing gedhe. Karo njuk sing kae lur sing metu nganu kaya metu kae lho. Kaya batu alam kae. Karepmu sing badikan ngono. Nggih sing metu badikan iki. Lah mengko tak dukirke dhewe. Tak dukirke dhewe mangko. Saged napa nduk? Oh saged ngukir ku saged aku. Niku niki mboten namung sarmer niku lho. Marmer kok sarmer nggih. Niki ndoro dampu niki mboten namung ngukir watu, ngukir jiwa raga iki iso jare. Siasane. Ana juragan kok ngukir jiwa raga. Apa iso gawe uang, Pak? Wah, biasane kaya ndara dampu kuwi. Ya ning dilantari ya bisa to. Kok saking ampuhe to jenengan acarane gawe uang niku pripun? Mengko tak domongi nang mburi, kepungkuran nang kene yo ngisi-sini to. Napa niku wadi to, Ndara? Ya, dene wadi ya wadi, dene ora mergane ya kowe wis padha kawula wis do ngerti dhewe. Nggih. Njur mangke medale kados serta nika. Cetakan nika. Nggih, didukir kok siji. Ngukir uang ki ngono. Ngukir jiwa. Oh, ngukir jiwa. Sing ngerti ora? Nggih. Wis. Lajeng nggih. Saben nika lajeng pripun? Biayane niku nggih kathah to niku. Mengko aku sing tanggung jawab. Oh. Ning intine ngene, Branti. Apian tenan kok ndara dampu. Aku ana ing kene iki ya mengaruhke ya nagih janji jane. Nggih. Ning nggih matur nuwun. Ya. Sak pungkure rawuh panjenengan gek pas ajeng mitung dina bojo kula nika to kula ijeh rasane ati niku jeh susah ning bareng enten rawuhe ndara dampu kalih Kang Prenjak mriki kok paring sabiyantu njur
susahe kula niku Sampun pun paling mboten nggih pun kurang ilang. suda Wis ilang. Nggih wis Lah ilang, mulane malah tambah seneng. mulane wis ilang susahe. Nggih pun digawek-gaweke. Mengko yo omah. tak tambahi sing akeh. Ajeng tambahi Tak tambahi. malah. Ngene iki piyayi kok. Ning ya kuwi Yo, kabeh bejo-bejane. mau ya ana syarat. Ana syarate. Sik, kok Syarate napa niku BPKB? nganggo syarat. Ana syarate. Mergane aku mbangun omah ki yo ngentekke sapi 8 jare. Ya ora Cak. Nggih. Sertifikat lah urung duwe ta? Sertifikat nggih bareng niku. Nggih. Nek ajeng ngersake sertifikat niku dereng gadah. Ora usah nggo sertifikat. Ha ngangge napa niku Ndara? Mung kowe iso nglanggati aku Branti. Sik. Lah angger gelem mbok pek bojo juragan dampu kowe wis Nglanggati aku bab utang wis tak gesah. Bar. Sraono kowe diutang karo sapa wae. wis ora mbok dianggep utang. Kalian jenengan nggih mboten duwe Ora utang. diutang. Utange kula Sah. sah. Nek kula dadi garwane jenengan. Bojoku. Jebolane. Ngertine iki lak ya lek apian ki lahir batin to lek iki. Ya sapa wonge to wong lanang kuwi ngetokke duit kok ora njaluk upah. Sapa gelem? Ora Jak. Nggih ngoten niku. Ngertine kula niku. Iki ra yo lenggo ubo rampe tetuku bangun ngene iki ra yo kabeh nganggo duit. Ya ngentekke Nek sapi nganggo godhong 8. ya ora payu. Lah mulakno kuwi ra yo ana seranane to Lah berarti. ning kula ngertine niku nggih jenengan niku ikhlas lahir batin. Nah kok jebolane Jane aku yo nyawang kowe iki wis suwi yo Karepmu tresno saiki jare. kepiye supaya nek iki bisa rampung apa arep kok langgati apa atimu piye, Nduk? ya nek aku kok nganti nglanggati Ndara Dampu mengko aku ki gedosan. Lah kuwi Wah, mangke garwa Gedosan jenengan gedosan kon piye berarti? Lho, jenengan niku garwane niku pun gangsal to Ndara. Lah. Kuwi krungu aku ngantene ping 5 kapan? Mula kuwi nek dadi bojo sing kaping 6 kowe ora cepet rusak ngono. Kok Lah yo awet. Pinter kowe, Jak. Pinter kowe. kok malah ora cepet rusak ki priye? Kan nomor 6. Nomor 1 sewangi, nomor 2 rombengi, nomor 3 ya 3 wengi. Kowe nomor 6 ya wis seminggu dhewe aku wis loyo jare. Lah yo niku jenengane ora cepet rusak. kepengin mlebu swarga kiambak. Anek seneni bojo sing kono mlayu rono, mlayu rono yo dadi ayem niku. Ning nek dong kala Ayem mangsane jejem. yo Dadi ayem. kala Kan mangsane dadi ayem nggih niku. cuwo. Nek bojo pirang-pirang niku malah cuwo to Ndara. Cuwo. Lah, nggih, Cuwone to. nggon kepiye? Nggih, kala mangsane bojo sing sepisanan ora ulah-ulah mergo ngertine engko nang bojo sing nomor 2. Sing nomor 2 nggih ngertine sing nang nomor 3. Sing nomor 3 ngertine nggih engko ledahar nang nomor 4. Sing Ayam nomor engko- 4 nggih ngertine nang nomor 5. Wis tak durut kabeh. Aku adil jare. Ah nggih Wis tak nahi butuhan kabeh. Akhirnya nek jenengan ora digaweke pakanan, Lah nggih jajan. Tur niki nganu sugih kula duit kok. mikir kula niku jenengan niku Jajan ngetek-ngetek duit. Lah yo entuk pemanggih saking Mbah Kyai niku lho. Piye? apa? Lah niku nak pamanipun seneni mriku ajeng lebokke neraka to kalih rusuk kalih bojone sing setunggal niku marekke lara ati kula. Ini janji aku Mlebu adil neraka. ora mlebu neraka. Ah tekan gone mangke sing bojo ping 6. 6 5 niku niku pun gawe apik kula niku dunggahke swarga mawon. Sampeyan ki jane Wis iki ngene, Branti. Kerian iki lek sampeyan ki jane mbela kono apa kene? Ha bingung aku. Ah sing ponakane ki sapa? Aduh, ayo saiki karepmu piye wis, Nduk? Lah ya sing ponakane aku kok malah sampeyan ngrewangi kono ki lho. Ya kowe ora kepengin to. Wis 100 dina kowe ora Nggih, nyun lade karo lanang. nyun pangapunten Ndara Dampu nek nggen perkawis batin niku estu. Nah Lah, niku. Kosek durung kok. urung tekan gone kuwi. Ya kok ya estu nek batin kula niku nadyanto kula niku nggih wis iso digawe bungah kalih panjenengan, iso digaweke papan panggonan sing apik-apik, wis dicukupi kabeh kebutuhane kula ning rasane ati kula niku tetep mboten iso lali nek kalih Kakang Susilo. Susilo kowe wis nono. Lah kene nyatane kula Kowe aja diarep-arep Susilo. kula nggih isih tresna kula nggih mboten ngarep-arep nggih mboten ajeng melu. Wong aku ning kene kok ngarep-arep Susilo. Ora Jak? Nggih ngoten niku to, Ndara. Mulakno. Nggih. Langgatano aku. Mboten Dadi bojoku. aku mboten.
mbok nganu sanese kula mawon tak Oh, padoske. aku ki wis sajene wis suwe lho. Tresno karo kowe lho. Pel Susilo isih urip kuwi aku ya wis rumangsa tresno jane. Jebolane. Ora ya? Bener ah? Ya, nggih ngoten niku jenengan pun gadah ras tresno kalih Branti niku ora nggih. Ya nek ora tresno aku wegah ngragati semene kae aku. Nggo liyane mawon. Agak-agak bojo kula leh mati niku dipateni Ah, ya. jenengan. Aja ngarani aku nek bab kowe. Bab pati kuwi sing mateni sing kuwasa. Niki mesti jenengan sing gawe niku. Sing gawe kula digawe mati niku. Sing mati ki sing maringi sing kuwasa. Dudu aku. Nggih, anu mawon Ndara Dampu estu. Kula mboten sagah. Kula tak nyuwun wekdal nggih. Anggep mawon kula utang kalih panjenengan. Kesuwen. Kesuwen. Wis 100 dina jare. Tak nggih. Nggonku ngampetke wis 100 dina. Niki mangke kula ijoli. Duit Ijoli sing apa? damel. Nggih kula ijoli dhuwit kok ya. Ora isuke balekke kabeh bangunan ning Kula tak buruh. kene ra bisa balekke. Tak buruh teng kutha mrika. Yen direwangi buruh nggo nyarutang arep kapan? Olah. Apa ya ora selak tuwa? Sakniki ngeten mawon, nek niki panjenengan adreng kudu dados garwane ponakan kula Branti. Lajeng sing Branti pancen megeng boten purun. Sakniki nyuwun pengadilan wonten ing Pura Kencana. Ora usah nggo pengadilan. Wis Saiki ora gelem uga peksana ngene. Ora gelem karo. Branti. Ah, cilaka. Niki pripun? Doyak. Doyak iki. Ngaten kan panjenengan badhe mari. Bujung Branti. Wis Gelem ora gelem kudu gelem dadi bojone. Branti ya Melayu. Gusti Prabu kula ingkang sowan, Gusti. Senopati Sampar. Cih, kados pundi? Lan iki ora ngira babar pisan. Kowe minangka pepatih ing kraton Giripurwa. Nanging kowe tega mentala marang aku. Inggih, Lan kuwi saderengipun nyun pangapunten awit Senopati Sampar. kawontenan menika ingkang mojokaken dhateng kula, wantun dhateng sampeyan dalem. Apa kurang anggonku paring kekucah marang kowe kabeh? Mboten. Janipun kula menika boten tegel kalih jenengan menika. Aduh! Awit kula menika ngemban dawuh saking Ki Jalumurti. Menawi mboten kula estokaken, kula dipun pidana ingkang awrat. Ning kowe kudune eling. Apa? Aduh! Wong Giripura. Halo. Sinten niku? Ratu Giripura ndi? Sang Prabu Candra Geni ndi? Ditepungake dhisik sapa kowe wali mlebu ning pakunjaran Giripurwa Kula Ki Sarwa. Sarwa. Nggih, pinta saranipun Ratu Pura Kencana. Panjenengan Aku pepatih dalem ing Giripurwa, aku Bauh Denda. Sampar Mega. panjenengan Warangkanata ing kraton Giripurwa. Iya. Sang Prabu Candrageni wonten pundi? Badhe kok darat. Sang Prabu Candrageni ana sajroning pakunjaran. Cik. Yo. Hai. Sewu. Pun sewu. Kok Sang Prabu Candrageni mapan wonten pakunjaran? Iya. Awit kabeh iki saka pokal gawene Ki Jalumurti. Anggone kepengin ngrebut pangwasa ning Praja Giripurwa. Panjenengan lak pepatih to? Iya bener. Kenging menapa bebelo dateng Patak Angkara Murka dateng Jalumurti? Mergo aku kepojok dening kahanan, saktenane aku isih setya tuhu marang
Sang Prabu leres Candrageni nanging panjenengan menika. aku wedi karo Ki Jalumurti. Sampun. Yen ngaten panjenengan namun dipun ginakaken dening Jalumurti. Bener kandamu. Yen ngaten dipun waris saking Pakujaran. Sinuwun Prabu Candrageni. Ndak keparengake. Sang Prabu tadah geduka. Kula kumawani jawab dhateng panjenengan mapan wonten ing Pakunjaran mila estu boten teges kula badhe wani nyecamah dhateng panguwastika dalem. Sadurunge aku ngendika marangku. Nggih. Sapa sing dadi arang? Kula Ki Sarwa. Ki Sarwa. Nggih. Bocah saka ngendi? Dusun Sigalar. Oh, saka Sigalar. Ing sekawit wewengkon ing Kraton Giripur. Leres. Ing sekawit nampi dawuh sampeyan dalem. Sang Prabu Kartikaji bilih panjenengan Ratu Giripurwa Sang Prabu Candrageni nedya badhe mblengket dhateng panguwas dalem ing Pura Kencana. Ingkang nyatan Trewada. Pepatih dika pun denda bau. Bilih yektos panjenengan namung dipun ginakaken dening akal julukipun pun Jalumurti leres ngaten. Nggih. Pancen ngono. Sak temene aku ora bakal kepengin blengket kraton ing Pura Kencana. Nanging mergo saka pokale Ki Jalumurti lan Nawangsasi banjur aku bisuh tumindak kang kaya mangko. Najan to kaya wae. Aku rumangsa dosa. Aku rumangsa luput marang Kramas Prabu Kartikaji ing Purwa Kencana. Leres kula. Mbok menawa sesuk aku bisa ketemu karo panjenengane, aku bakal nyuwun pangapura. Sinuwun. Ya. Yen ngaten sampun cetha. Bilih sedaya kala wau undering perkawis Jalumurti. Kuwi sumingga sentawis. Ijeh. Lan panjenengan Sang Senopati Bantaran. Dendra bau. Ayo, Senopati rene. Ampun mriki mawon. Wah, tak Sampun tungkake mriki malah mawon. Apa ora ngerti nek iki lho, tak dadekke esne apa? Pun. Tak dadekke es batu kae kok malah. Sakmenika pun mboten ajrih kula. Oh. Tinemuning brang wetan geger kulon tintrim. Jebul jagat isih ana menungso sing kaya sampeyan to. Ora kowe kok cerup-cerupan cangkeme. Deke iki sapa, Lah niki wis cetha. Sapa? Pun kualik nalar sampeyan keblinger netra sampeyan. Ya niki. Malah ngene nek sapa kowe iki? Sing jeneng mripat niku nek kala mangsane wis dipicake karo pepenginan ya kaya ngeten iki. Benerke barang sing kleru, malah kala mangsane sing barang luput dianggap bener. Iki cangkeme cah desa iki. Lah ngene iki basa cah desa iki. Ki sapa? Wis. Cah wedok kenyas kanyes gatel iki sapa iki? Wah, iki anakku sing paling ayu. Kamu nek gatel, ngene tak sengkol gatelan takon unggale lho. Cah wedok cis-cisan. Pengen tak rantai Mas apa piye? Wis ora. Kowe takoni sik. Jalumurti. Wis sapa kowe? Kula Sarwa. Wah, Sarwa. Aku wis ora ada utang karo kowe, wae. Kok malah rene kok arep nagih utang. Sing arep nagih utang niku sinten? Bapak niku nek biasane iso ngempet tas niku to. Ayo, kae sing nang lampu kono kae. Kedok malah kok kocak. Nika Sarmin, kula ki Sarwa kok ngawur mawon. Perlu muno kene iki ngopo? Ha iki kok malah kowe iki piye jaga Pakujaran jebol kabeh iki piye? Piye? Kowe iki piye? Apa tak dadake mendel? Dedek kula sing jebul Pakujaran niku. Sampun boten panjenengan sela. Bilih bebutek kawontenan Giripurwa, Pura Kencana niku mung sampeyan. Mila Sarwa, pripun? Tak akoni. Wong sing jenenge golek kamukten kuwi kanthi 1000 dalane. Laras. Iki aku golek kamukten karo anakku. Nawangsasi iki. Boten lepat. Tak akoni aku pengen dadi ratu nang Giripurwa kene. Boten lepat. Menungso niku ora kleru nek kepengin mukti ning cak-cakan sampeyan sing kleru.
Sebabe mung ngendel-ndelke dayaning pusaka klinting wasiat sing iso ngubeng mingirke kahanan apa mawon ning sak dhuwuring langit niku sahana mega. Sak pinter-pinter menungso ana wong kang wasis. Sampeyan mung sekti ning ana wong digdaya. Kowe iki cak desa kok arek wani karo aku. Pawitanmu sing arep menang karo aku apa? Apa? Omong cak cebol jubel kok ngono kok arep menang karo aku. Pun. Sing jenengane wong seneng ora kurang pengalem, sengit ora kurang penyacat kenging mawon. Sampeyan duwe agul-agul klinting wasiat. Sing iso ngubeng mingirke laku ning rodaning napa mawon ibarat srengenge iso diputer. Mang buktekke kasidayan sampeyan. Pun. Mang buktekke. Tenawan iki mang buktekke. Nek wong desa kene dikeli dadekke apa? Apike dadekke apa? Watu. Watu. Aja watu. Nek cebol iki dadekke kodhok. Ora dadi kodhok didak-idak. Kudune didak-idak. Bapak. Ngopo? Iki ana gambare. Ngaleh. Wis. Tak tlintingane men. Wis. Kowe nek kowe iki manut aku mumpung durung, ya. Kowe manut karo aku, dadi abdiku, malah kowe ku tak sengkake ngaluhur. Iki patih jaba, kowe patih jero. Ha, kae ku senopati. Ngono. Bayarane tak tikil sing akeh. Nek perkara mukti, urip sing kepenak niku lho ya kepengin. Ning ora nganggo cak-cakan sampeyan. Terus? Pun. Wis kudu tetep arek wani karo aku. Ngino apa niku? Napa kula sing lindingi apa? Nah, kowe kene sing paling ampuh kowe. Dongani. Oh, aja kurang sembrono kowe ayo. Ora mati, aku wae. Wis aku wae. Wis. Pisan iki. Nek kowe pancen kuat nampani klinting wasiat, kowe nyoto wong sing digdaya. Tak guroni meguru 20 taun. Tambah 3 taun. Iki samono. Jolo Sutra tampak loro. Pikat. Mone napa? Sinuwun Sarya. Aku nedho trima banget marang. Wis bisa nyingkirake retu kang gawe kisruh ning kraton Giripurwa. Nggih, leres sinuwun. Aku bakal paring ganjaran marang kowe. Nggih, sembah nuwun. Dimas Candrageni. Kang Mas, monggo Kang Mas. Kang Mas Kartikwaji, pepunden kula Kang Mas. Kula nyuwun agunging pangapunten. Bilih kula sampun damel derdah wonten ing kraton Purwakencana. Tanpa guna kandamu Dimas. Ijih. Kabeh iki wis kebacut. Merga saka trekamu negara dadi ontran-ontran saya ora karu-karuan. Mula jeneng sira kudu nglenggono kalupatane ora mung saka wetuning lati, nanging sira kudu mlebu ning pakunjaran. Lajeng kersa dalem kados mekaten Kang Mas. Sira ingsun paringi hukuman 1,5 taun. Waduh Kang Mas. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Saestu kula tumindak kados mekaten amargi kula wonten dalangipun nggih menika Ki Jalumurti Kang Mas. Senajan mula bukane saka Jalumurti nanging ingsun iki ratu kudu nindakake jejeg kang adil. Senajan sira iku kadang ingsun nanging tetela sira luput marang negara. Injih. Pidana menapa ingkang badhe dipun paringaken dhateng kula Kang Mas. Kula namung nyendikani Kang Mas. Ora ana liya 1,5 taun pidananira. Sinuwun. Sumalonong kula atur. Karucata Bramantya panjenengan. Karucata deduka panjenengan. Najan to panjenengan badhe paring duka menapa dhateng Kang Rayi. Sinuwun Prabu Candrageni jer Sang Prabu Candrageni sampun ngakeni kalepatanipun. Najan to jeksa negari menika mboten wagetipun ewaken dhateng sanak keluarga dalah Nayaka.
Namung ewa semanten. Kula pinaringan dawuh dening Yanapatih. Kine nentremaken swasana wonten ing Giripurwa. Apa iki kang minangka tetungguling Menika ingkang kagungan Jala Sutra. Sarwa saking Sigalan. Nggih menika. Mila sinuwun rikalenggan sakmangkih Ratu Giripurwa Sang Prabu Candrageni sampun ngakeni sedaya kalepatanipun. Ing sedaya kala kabidhong dening Jalumurti. Lumantar Jala Sutra. Jala Sutra. Yen kula pikantuk Jala Sutra menika kula kepareng meminta mapan wonten saping lepen pikantuk Jala Sutra menika sinuwun. Ya iki kang ingsun upati. Sapa asmanira? Kula Ki Satru saking dusun Sigalar. Seka desa Sigalang. Nggih. Yen ngono sira pantes dadi manggala yuda ana ing kraton Purakencana. Sira ingsun winisuda besok dadi manggala yuda angka 1. Sing dadi ngendikan ingsun. Injih. Sira tetep kudu mlebu ning pakunjaran. Injih. Kabeh wae kang padha seba. Injih. Seksenana. Karana tentreming praja saka Jala Sutra.